Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin rahimakumullah, sedulur-sedulurku kabeh, para bapak, para ibu, Kang Mas, Mbak Ayu, adik-adik. Sajake awake dhewe iku nek entuk hasil sing akeh ing perkara dunya seneng banget. Mbok menawa kaya pitik nemu jagung, utawane mbok menawa kaya cecak nemu laron, seneng ora karu-karuan. Ana perkara masalah dunya awake dhewe pengine akeh, bathi ya sing akeh, anak ya sing akeh, sawah ya sing akeh, sapi ya sing akeh, lan sak teruse. Lah, nggon ing sakjroning ganjaran semono uga kudune. Awake dhewe ya pengin oleh ganjaran sing akeh, kudune ya mengkono. Sebab nek masalah dunya kuwi bakal ditinggal, ning nek masalah ganjaran iki sik bakal digawa temekaning awake dhewe mati. Lah ya ngono to para sedulur. Nah, sakwijining hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikake, sapa sing pengen amalane iku sethithik, modale mung sithik ning piwalese kuwedhe akeh kaya kang diaturke dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikake, man bana masjidan yabtaghi bihi wajhallah, banallahu lahu mislahu fil jannah. Masya Allah, iki sakwijining hadis kang diriwayatake dening Al-Imam Bukhari lan hadis diriwayatake dening Imam Muslim. Kepiye to ngendikane Nabi mangkene? Sak sapa wonge sing bangun masjid ning alam donya kanthi ikhlas ngarep-ngarep ridhaning Allah, mula Allah bakal bangunke kang padha besuke ana ing surga. Masya Allah. Jenengan nitip semen, jenengan nitip paku, jenengan nitip kawat bindrat prak lho. Utawa jenengan kuwi nitip tenaga kerja bakti kanggo bangun masjid. Ala-alane mungkin mung nitip swara, mangkat kerja bakti mengarahake ning ora tumandang. Kuwi nek ikhlas dhewe ngarahke, Allah Subhanahu wa taala kan bakal menehi piwales sing gedhe. Dadi sapa wae sing bangun masjid ning alam donya, nek enek wong sing bangun masjid kuwi terus padha cawe-cawe wujud masjide, Allah Subhanahu wa taala bakal bangunke omah istana ana ing surga. Sapa sing ora pencut? Ana sing ora pencut diyasake istana rumah yang indah di dalam surga. Piye carane? Carane nek eneng wong sing bangun masjid padha cawe-cawe ya. Ora ketung urun wedang sak ceret, utawa gedhok utawane gemblong lan karat nyengkuyung marang ananing pembangunan masjid. Nek iku ikhlas, insyaallah bakal oleh istana ana ing surga. Ayo sedulur-sedulur kabeh padha kumregut, nek enek wong sing bangun masjid, ayo dadi sengkuyung, awake dhewe urun bondo sak isane utawa paling ora urun tenaga. Muga-muga awake dhewe kabeh kalebu ewane wong-wong kang oleh istana ana ing surga, sebab awake dhewe termasuk wong sing gelem cawe-cawe bangun masjid ana ing alam dunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.